Rek, Oma Boys di batas kota Surabaya. Iki unit ready, tinggal pindanto. Aku yakin sampean survei lokasi langsung jatuh cinta rek yo. Oma Boys kayak gini rek yo. Unit ready. Iki ukurannya 5,5 kali 13 lah. Regone engko tak sepilno keri-keri delon video iki sampai mari. Le masalah lingkungan sekitar wis rame rek yo. Delon. Wis cok kuatir wis gak tonggoan karo dalbo maneh lah, wis aja langsung gak suwe-suwe lah. Nang kene karpote ombo rek yo, sembarang mobil iso mlebu yo. Mobil opo ae, Pajero, Innova, bis mini, bismillah, alhamdulillah masuk kabeh. Fase tampak depan ini wis kayak ngene iki rek yo. Perpaduan cendelo kanan kiri karo granit rek yo. Lho, apik rek omahe rek. Lah terus nang kene iki ono pilar ngene iki lho. Dadi kesane estetik omahe rek yo. Lah terus nang kene iki ono pager permanen ngene iki. Lah terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor rek yo. Iki terasan rek yo, tapi kena gawe ruang tamu. Cara ngono sampean lek duwe tamu wis gak usah digawe mlebu menjero rek yo. Menghemat fitnah yo. Dadi tamu-tamu asing wis deken kene rek yo, ben kekayaanmu gak diintip kancane yo. Lah terus pintu nih kuku tarung rek yo. Lah kuku tarung, lah kusene kayu rek yo, Raya Prasmanan. Lah terus nang kene iki ruang tamu sing super gede langsung terhubung karo dapur rek yo. Lho boys, lho Allahumma sholli ala Muhammad. Wis akeh wall molding ngene iki, plafone wis drop ceiling. Lho lampu downlight kemerentel wake ku rek yo. Hitungan dhewe nang kono ono kaca permanen, cendelo permanen ngono ki rek yo. Cuwilik mini iki. Iki langsung saiki ndek kene rek yo, sadurung nyepil kamare. Lah iki wis ono minibar ngene iki. Ya, dadi sampean mari masak wis deken kene rek yo. Utit-utit opo godhong telo ta opo ngono rek. Lah iki engko isin ono opo ngono rek wis sampean atur dhewe. Kei kembang-kembang ngono ta opo ngono rek. Lah iki kamar pertama rek yo. Lho, kamare gede pol. Kene gambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngono iku ya. Lah tapi iki nang kene iki aja lali rek ya ditukno gorden. Lho wis tak plafone drop ceiling padha ae. Lampu downlight wake kemerentel. Lah saiki ndek kene iki rek ya langsung kamar mandi. Kamar mandi ini gede kena gadus wong 50 sik muat klosete nggih kloset jongkok. Wis tak keramik rek ya tenang ae ya. Wis saiki langsung di kamar kedua. Lah kamar kedua wis hampir podo lah karo kamar pertama. Kena gambekan sahdu yoan wis tak kei cendelo mini ngono iku yo. Wis anti pengap pokoke. Terus enek maneh lah nang kene iki rek yo. Lah nang kene iki engko ono kran, kene wis tak kei colokan kena gendek-gendek mesin cuci. Lah terus nang kene iki home service, kena ge umba-umba rek yo. Lho, enak. Dadi nang kene iki wis ana taman ngene iki rek. Taman iki ndek mburi rek yo. Enak dadi apik rek yo. Kene gawe ngicir-ngiciri lombok, mek sampean kantean lombok wis karek njukuk nang mburi yo. Wis ngono ae rek yo info teko aku dina iki mek sampean minat utawa pengen takon-takon seputar rumah murah mulai dari Surabaya sampai menganti wis gak usah izin, gak usah sungkan hubungono Rifai Property rek yo. Wis ngono ae info teko aku mek sampean pengen WA langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.